Ulang tahun guys, acara nih guys. Gua mah. Pak, ini. Long nol. Mana Pak? Pak Wong. Kena corona ya sih. Kena gini ayo ngono. Mati wong nih kuci rotol ya. Kene Pak Wan nyedek apa, Pak? Kono, itu kok. Kerja agung iki ana, guys. Kerja agung ada itu kerja. Kerja agung. Mana? Padahal nyesakne lah masak kulo ateke. Nang sana. Ajang ini ya. Kerja agung. Kuwi rangka. Kuwi bimo rangka. Enggak, Pak. Rama tak tunggu, Pak. Nanti kita dipatek. Yalah. Ulun, Pak. Nek patek iso. Amin. Nang wae utus. Iya. Kok malah ngene iki ta? Lah, kok sampe mesna. Lah lama kok anake lanang ngono lho, tapi jenenge gedhe sapine iki lek ijo. Lek ijo ne. Lah iki. Lah iki.